Ibu Oon, tuan rumah. Petakan rasa sedih beli bisa dibebodo arane nempel ning ati sing paling jero Kanggo papai ikdam bos sate kikil. najan demen kudu bisa mengumpetakan cinta karena uang sing tegegem wis gawe ati jar wis kejem tega nenggalakeun Bos sate kikil. Bos sate kikil Mimi Joya. Mimi Joya. Mimi Ajam. Mimi Ajam. Mimi Ajam. Cepat je. Bos kulit bacin. Bos kulit bacin. Bos kulit bacin. Udene Silva. Udene Silva. Siapa je? Yang punya wates. Yang punya wates. Yang punya wates. Wong sing tek sayang-sayang wis nyayang wong liya kita sing ngambung fotone kangen kapan ketemune wong sejen sing diambung pipine Riastor, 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 sing duwe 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 Riastor. wong sing tek puja-puja wis tega gawe larang janjine antek kawinan arane jejer loroan wong sejen sing ditulis ning undangan Bos sate bacin, bos sate bacin, kulit bacin, kulit bacin. najan demen kudu bisa ngelepas laken cinta karena uang sing tegenggem wis gawe ati darah Mame Amanda, wis kejem mame Amanda tega ninggalakeun Mame Amanda, Mame Amanda, Mame Amanda, Mame Amanda, Mame Amanda. Bos kulit bacin, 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 alat, bos kulit bacin. Kanggo Mama Haji Udi, calon kumu Taman Sari, sing dewates, sing dewates, sing dewates, sing dewates. Bos kulit bacin, bos kulit bacin, bos kulit bacin. wong sing tek sayang-sayang wis nyayang wong liyan kita sing ngambung fotone kangen kapan ketemune wong sejen sing diambung pipine Bos kulit bacin, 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 bos sate kikil, Mame Joya. Aye putra, aye putra. wong sing tek puja-puja wis tega gawe larang janjine sampe kawinan
kudu bisa nglepasaken cinta karena wong sing tegenggen wis gawe ati jarang wis kejem Mimi Haji Kurnia tega ninggalaken Mimi Haji Kurnia sing the story Hah? The story Ria Store